Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana anak-anak kabarnya hari ini? Semoga sehat ya. Hari ini kita akan belajar bahasa Jawa. Sebelum kita mulai, kita berdoa dulu. Istidadan, doaan. Ulangan papat, tembang mocopat. Apa ya tembang mocopat kuwi? Tembang mocopat yaiku tembang kang winangku ing sastra. Tegese luwih ngutamakake sastrane tinimbang tembange utawa lagune. Ana saperangan masyarakat sing duwe anggepan yen tembang mocopat tegese diwaca papat-papat. Sejatine pengertian sing koyok ngene iki salah kaprah, ning wis dianggep bener. Ning sejatine sing dikarepake ing kene mocopat tembang utawa lagu kang tegese tembang waosan kapapat. Tembang mocopat wujude rerakitan basa kang endah, kang macane kanthi cara ditembangake. Wujude tembang mocopat kaiket tata aturan baku, yaiku guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu utawa swara. Yuk dipreteli siji-siji apa guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu iku. Tata paugeran tembang mocopat iku ana 3 yaiku guru gatra, guru wilangan, guru lagu. Guru gatra yaiku cacahin gatra utawa larik saben pada utawa saben bait. Jadi banyaknya gatra larik gitu ya, baris. 2 guru wilangan yaiku cacahing wanda suku kata saben sak gatra. Jadi banyaknya suku kata setiap baris. 3 guru lagu swara dongding tibaning swara vokal ing saben pungkasane gatra. Jadi berakhiran vokalnya a i u e o nya itu apa gitu. Nah, iki contohe bukaan bukumu kaca 58. Gatekno tembung pucung ing ngisor iki. Judule pucung. Bapak pucung rupane amemba gunung tan ana kang tresna. Kabeh wong mesti sengit kang kanggone den elus-elus tinangisan. Nah, ning kene berarti ana papat gatra, guru gatra. Guru gatrane nek papat ya, berarti 4 baris. Terus guru wilangan wilangan itu setiap suku kata. Misalnya ning kene bapak berarti ba dihitung siji. Bapak pucung rupane amemba gunung. Berarti guru wilangane ana 12. Guru lagu cacahing wanda utawa suku kata saben sak gatra. Berarti berakhiran apa setiap barisnya. Nah, iki kan sing terakhir gunung. Berarti akhirane u. Ora g ya, tapi u. Tresno berarti akhirane a. Lan sak teruse. Nah, tembang mocopat cacahe ana 11 kasebut kaya ing ngisor iki. Bukaan bukumu kaca 59. 1 Mas Kumambang gatrane 4. Guru wilangan lan guru lagune 12i 6a 8i 8a. 2 pucung 4 12u 6a 8i lan 12a. Megatruh guru gatrane 5.
4 gambuh, 5 mijil, 6 kinanti, 7 durma, 8 pangkur, 9 asmaradana, 10 sinom, 11 dandang gula. Nah, iki engko tugasmu gladen 1 jlentrehake pangertene tembang macapat. Sing keloro tugase gladen 2 nyebutake jenise tembang macapat kaca 60. Tuladhane ning kono iki contohe saurunge ngerjakne gladen 2. Bener luput apa becik lawan bejo, cilaka mapan saking ing badan priyangga, duduk saka wong liya pramila den ati-ati, sakeh dirgama, singgahana dan eling. Ning kene guru gatra banyaknya baris iku ana 7 ya, sing ustadzah beri titik merah itu. Terus guru wilangan setiap suku kata itu ya, baris 1 guru wilangane ana pira? Dicontohe bener, luput, ala, becik, lawan, bejo. Berarti kan ana 12. Baris keloro gatra keloro kuwi kan ana 7 lan sak teruse. Nah, guru lagu itu berakhiran cacahen dongdenging swara berakhiran pungkasane saben gatra. Bejo berarti berakhiran a. Saking gatra keloro saking berarti i. Sing a i u ne tok ya ora g. Priyangga berarti a, liya a, ati i, dirgama a, eling berarti i. Nah, arane berarti kalebu tembang apa sing 11 engke. Nah, iki kan 7 jumlahe gatra 7, 12 a, 7 i, 6 a, 7 a, 8 i, 5 a, 7 i berarti kalebu tembung dharma sing kaca 59 ke lho. Berarti kan tembung macapat cacahe 11. Nah, iki tuladha iki tembung dharma. Lah tuladhane iki ya engke termasuk nomor 7 guru gatrane 7, guru wilangane 12 a, 7 i, 6 a, 7 a, 8 i, 5 a, 7 i. Nah, tugasmu engko iki kaca 60 lah sampai 61. Nomor 1, 2, 3. Sebutno guru gatrane, guru wilangan, guru lagune lan diarani apa. Nomor 1 kuwi. Nomor 2, 3. Sabanjure gladen 3 nyebutake paugeran tembang macapat. Golek ana pasangan sing matuk. Contohe 1, cacahen gatra saben sak padha. Berarti itu pasangannya yang mana? Diwangsulan. Berarti masuk ke D, guru gatra. Nah, kamu lanjutkan 2 sampai 10. Nah, dadi tugasmu enek 3 ya cah. Gladen 1 kaca 59 sampai 60, gladen 2 kaca 60 sampai 61, gladen 3 kaca 61 sampai 62. Sekian dulu ya dari ustadzah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.